Ngerti ulun Bathara Guru? Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek dewa ditakoni ra iso wangsulan, apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungso. Kutu-kutu. Kutu-kutu Walangataga. Kutu-kutu Walangataga. Sampeyan niku ngerti apa musike. Ha kok mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu? Wah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kamituaning kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus war melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Hei. Dewa karo diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora jedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti babak bundas. Nek ming nang kene dikandhani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda, ora jelas kowe. Kesikek ta? Iki cepet iki. Ndek gang tases-tases ngono. Dumadi saka sabda kuwi merga disabda dening sawijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ayo ora mung waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah. Gantek blegunduk suaru gembal. Sumerante hawela. Sak menika sampun kecepeng sinten ingkang dados guru garaning kayiwangan. Pramila mboten aneh menawi mboten saged dipun tingali. Kakang Narada menika wonten titah ingkang abiyantara. Nanging sereng kula waspadakaken jebul menika titah pujangkara. Wujudipun kawula alit menawi mboten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya. Inggih menika pun Panakawan Bagong. Dalah. Wela. Kayangan iki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul. Tur ya sing kuncara anjayeng bawana. Wah, tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa. Tak kira nek ana sawaning Nalindra Gung Binathara ingkang nedya sowan ngersane Ngadi Pramesti Bathara Guru. Lah kok iki wah ora pangling iki Bagong ta iki. Lah kok dadi sawaning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki? Kakang Narada, punawi? Nadyan dipun menapakaken menika titah kula. Ha inggih. Kayangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan tartemtu ulun keparengaken. Inggih. Tumuli katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan menika? Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih ngestakaken dawuh. Panakawan Bagong padha rarja sak prapta kita Panakawan sowan ning kayiwangan Suralaya. Panakawan Bagong nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang. Menapa sampeyan ingkang nami pukulun Bathara Guru? Iya Bagong. Kok cilik? Bagong aja sembrono. Nggih. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujude. Malak piye? Kancane tangane loro kok dheke papat dhewe. Nek adus mesti suwe banget kuwi. Le ngosoki kelek papat dhewe. Iya Bagong, nggih pukulun karo sapa kita? Piyambakan ngerti dalan ingkang anjaka ning kayiwangan. Nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ingkang anjak wonten ing kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget.
nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Bu kula nek kula mboten ngagem klambi ora apa-apa Bagong nune nggih matur sembah nuwun kencang warudaya Pak Pong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe Bagong padha raja saprapta kita niki sinten niki Ulun Bathara Antrada oh nggih kula mun tau ngerti Bu Kulun Bathara Antrada wilujeng bekti kula kunjung nggih Bu Kulun ya Ulun tampa pangestu Ulun tampanana ya Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan iya Bagong nggih Bagong padha raja saprapta kita niki sinten niki Ulun Bathara Indra. Oh, nggih. Kancane Dono Kasino dudu. Ulun Bathara Indra. Ngawur iki Dono Kasino iki ra nggon film. Pukulan sok nonton. Iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya wis malah rekoso aku iki. Jane rasa nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulan Bathara Indra wilujeng. Bekti kula kunjuk Pukulun. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe Bagong Padhararja sapraptamu. Wilujeng piye kabare Kanjeng Rama Pukulun? Rama sapa? Rama Pukulun Sang Hyang Ismaya. Semar lho. Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama Pukulun? Aku kuwi putrane Sang Hyang Rama Pukulun Ismaya. Aku kuwi putrane Semar. Wah, lah bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wah, ngoten. Iya. Nek ngono sedulur kali kula kali Gareng kali Bak Petro. Iya, sedulur. Wah, lah kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Kula ngetutke Semar ming kere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nune nggih. Bekti kula nek nyeluk napa? Ya sakarepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wah, wis kacau iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula kunjuk Pukulun Yamadipati. Ya, pangestu tampanana. Nune nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe Bagong. Wonten dawuh Pukulun. Ana apa Bagong kita sowan ngane-anehi teka dadi gegering kayiwangan hawa panas sing sumundulana ing kayiwangan. Ana kawan Bagong matura yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita Panakawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula Pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane rak ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kak Gareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu wae? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar, dudu ya ming anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha apa? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak, ora. Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Truk? Bapakmu ya Semar kae. Mongko ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Petruk karo Gareng kowe bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medhun ning jagat niku mung anak-anake kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake kuwalon. Terus kula takon kalih Gareng, "Lah anakku, bapakku sapa, Reng?" "Ayo mbah, ngoten niku. Kelara-lara kula 7 dina 7 bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki.
Niki mergo kula mikir wong tuwa kula niku jane sapa. Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon. Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. Bojo kita nggih. Yem Tariem. Bojo kita jenenge Tariem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah Alan Dewi Tariem. Mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya Bagong, nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya Bagong, nggih. Ayo. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Lah iya, lah nggih. Piye aku kok ngene iki, aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem. Ha nggih sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean niku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan, kalih pacitan. Kula hobine nyopet. Lah beda ta? Pun beda. Dadi mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Lah terus kula rembugan kalih bojo kula ngene wae, Yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas pangeran ajeng kersetindak. Pangeran sapa? Pangeran bojo kula nek ngundang kula pangeran. Oh. Mboten napa-napa kan wis aku gelem ngepek kowe Yem nek kowe nek nyeluk aku pangeran ngoten nang omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak, nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho ya mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ora? Bojo kula niku Semar ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas. Anyen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dadi saniki dadi wong apik ya mung iso golo-golo kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to? Iya, iya. Sik Basir, iya, iya. Niku raine mboten padha kali kula, nek mboten napa-napa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya, iya, Bagong. Sak banjure piye? Ah, terus kula takon. Aku lek arep takon endi ya saya coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapak kuwi asline sapa? Mesti weh, blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugek-ugeke niku wis ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan niku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon Sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng Kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi, Yem? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah Gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku rak saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya, Bagong. Nggih. Terus tekan latar sing ngombo sing panas banget jenenge napa Pulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa godho kali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kari sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkara Bala, Bala Upata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Loh. Cingkara Bala, Bala Upata tak tantang perang. Nggih, asalahe kula ra entuk mlebu kok. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng mriku. Lho. Mati nang urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora usah kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mang cekeli tenanan. Mula kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lho. Iki wis deg-degan e. Wis arep utusan Yama Dipati kak nitik Cingkara Bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten Kayangan, kula leboni bleng wonten jebule
sing lenggah teng mriku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan pukulun Bathara Guru mriku dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa dewane ngangin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki didudui mriki niki kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngapunten, munggah tekan mriki niki. Nah, pukulun sasampunipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasampunipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun prisa pukulun. Sejatosipun nek pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon pukulun menika prisa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi prisa matur nuwun. Nek pukulun mboten paring dawuh mboten ngertos bapak kula sinten, kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mangane kula urip teng alam donya, mangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Lara ati kula kula. Kula iso gawe guyu wong nonton garger-garger ning terus nek wong tenan Bagong anake sapa? Niku ati kula diris-iris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tuwa kula. Bangane kula ora ketemu kali wong tuwa kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Wah arep omong rak ngawur wae ta. Cemplung kene ndi? Niku lho sing nggo nyiksa wong Kawah Candra Dimuka kolam pemandian Dengkul Mlocot iki ora. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ing kawah. Napa pukulun Candra Dimuka? Candra Lukita Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Monggo dinten samenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan boten kersa paring dawuh boten ngertos, kula njaluk mati pun niku mawon. Gusik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki wis sing lamar, mpun kula bebaske kok kula niku. Wonge kepenak kok. Lah nek pancen mbangane kowe karo kula ora seneng sakniki wis diirak-iriki tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, lah wong edan ora. Kakang Rodo kados pundi? Ah monggo, Di. Mesinipun Adi Guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten panjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuwatos, Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Keladuk wani kurang keduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa aku. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora samalang kerik iki anggepe kaya nendi. Tenan kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah taya rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah sakmenika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula. Niki kula wis mumet ket sore wau. Nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun. Wah, wis cilaka tenan. Dek emben Semar bangun gedung kesenian. Niku wis mecahke sirah. Sakniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe ning kowe bisa cah cerdas e. Padhake ora. Ha iso, mbok tekane esuk mbok ora sing penting iso. Wah, lah nekat bocah iki, nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita.
lan ora ana wanudya ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mlethek saka watu, jedul saka wit. Niku dudu menungsa. Niku demit. Niku setan. Lan Bagong niku menungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun iki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru? Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek dewa ditakoni ra iso wangsulan, apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungsa. Kutu-kutu. Kutu-kutu Walangataga. Kutu-kutu Walangataga. Sampeyan niku ngerti apa musike. Aku mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu? Wah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kamituane kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus bar melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Hei. Dewa karo diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora jedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tak rewangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti babak bundas nek ming nang kene dikandhani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda, ora jelas kowe. Kesikek ta? Iki cepet iki. Ndek gang tases-tases ngono. Dumadi saka sabda kuwi merga disabda dening sawijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ayo ora mung waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah, dengkulmu ya ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, non, ganti iki meneh. Bolak-balik. Ngene, ulun jarwani nggih. Nalika semana Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catugara, ya kuwi Kakang Tejamaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Iwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale pira? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampean? Iya. Sang Hyang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catugara yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana napsuning Kakang Catugara sinipta dadi wujuding Sarawita utawa bilung ing angka loro nalika si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayanganing si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong. Mengkono mungguh kang dadi asal mula-mulanira Bagong. Bayangan. Iya. Kula niki iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Bayangan. Aning Semar ki nang ndi-ndi sing ana bayangane? Nuwun sewu niki nuwun sewu wangsulan sing tenan apa ming gara. Kula kok kaya ora mantep to ming diparingi kok kaya mustahil ngono lho. Ing atase bayangan kok di bem salah bem dadi wong. Ya ora mungkin niku akale ora ketemu nalar niku mboten iso nek kaya ngoten niku. Wase saniki kula mung kepengin jenenge bapak kula. Titik.
Nek sampean kersa ngaturake matur nuwun, nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicemplungke teng Kawah Candra Timuka. Ben kula dipateni teng Kawah Candra Timuka. Ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula. Ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula. Ngoten mawon Bu Kulun. Pen niku kula nesu tenan iki. Niku aja tenang-tenang mawon to niki. Mugi dados ing kawuningan Bu Kulun Bathara mangsawang rai kula niku wis abang tenan. Niki tenan niki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bale Bu Kulun. Nomo sidam sekaring bawana langgeng. Bagong aja kaya mengkono Bagong. Mundhak ora prayoga kedadeane. Pun kajenge. Lah witena sampean wis ora ditakoni ya mung sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa? Bayangan kok min sabda dadi menungsa kaya ming kaya wara ulun kok ulun. Kula mboten percaya. Iya nanging nyatane kaya mengkono. As niku mung gawean sampean. Pokoke Bu Kulun kersa mboten panjenengan nuduhke bapak kula. Nami sing kula goleki nami, jeneng, asma. Nek mboten jeneng, mboten nami, mboten asma, kula mboten nrimakaken. Kula mboten nrimakaken. Bathara Indra, bocah iki nek ora tak seret ning repat kepanasan gawe geger Bathara Indra. Kowe lha iki aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dae ngantem aku plak-plek mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dodone kok. Kaya ora kena kaya kena wah jan nyemelangi tenan iki. Wis mudar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekake ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis modar yem aku. Rekake goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji Guna Kasantikan. Nek nganti ngentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipsida dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah wis ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo kok bingung? Ngopo bingung? Semene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak waleske mau-mau. Ora iso. Tak tonyo ora kenang, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ada tak takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping 3. Tur ling ngantem aja nggo dodo munggah. Ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Ku anggere ngapusi titenono kowe. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere. Mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki mrucut
Aja dundang Antasena. Wah, undang Panija. Iya. Nanti tenono mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nucu aku go. Nggih, takon Jawa. Ngono. Isih maju isih. Arep ngopo kowe? Mau aku ngantem kowe ra kena Bathara saiki urung karuan. Lho, ayo ketukno kasudebianmu. Ketukno kekuatanmu ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dereng aku. Ngono mati. Wah, cocok. Ngono mati ya. Ayo sambat kowe. Ayo adu gares. Jare. Piye Gong? Sip. Jos. Wira dalah. Kena tenan tak antem nggon weteng mudhar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak du garese karo garesku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garesku mlentrung. Aku jenengane gares empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Ya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngentokke pengabaran kowe ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Ndombani wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nendi ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, Amo Suramrata ndi dewane tunggale negara. Bagong ngamuk ana ing repat keparasan. Oh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewaning geni. Dewaning geni? Ya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok pom bensin ora. Dewaning geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar Pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Mo Brahma. Ayo, aku ngerti pengapesaning para dewa. Ayo jajal. Ini merganing patimu. Wow. Piye, Gong? Kok ming pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesti ning sing lali kowe. Sik. Ora e. Ana, mesti ning sing lali, nyembah urung. Wo iya. Wah, lali. Sembah saka kene, ora apa-apa bebas. Ping 3, siap. Wis. Saniki ngantem weteng medun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkat kok mati dereng aku e. Ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil iki ya ampuh aku ya ampuh.
mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brama? Ora iso ngantem Bathara Brama. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brama. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso kok? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kae engko ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brama iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Sena. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Nang kene? Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning sok amba barang. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Ngono kuwi engko aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek kowe klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe dipobong karo Bathara Brama iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo Gong, aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkene, dadi wong sekti. Selak modar. Le ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Yo. Titiprane manganak anong paricata. Mbak lumembak lamun mambeng lirumbak ing samudra angra. Gong, wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati. Wah lha iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase, aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok ngumuk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Pethoke Bathara Brama nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndarantasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya ngono.
jalaran. Bagong wani gendak sikara karo Bathara Brama. Mirang-mirangke Bathara Brama. Bagong, aku mentala karo kowe. Tibane daya kekuwataning Bathara Brama, ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brama keparat. Gedene raja-majama sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, waduh. Wah, lah entasene ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo? Sing ra kobong ming awakku kathokku entek. Asemi bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bulwah. Cilaka iki. Wis, sampean niku ngomongi sandangamu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh. Waduh, wis jan wis blendis kita. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Meng kulit tok sing ra kobong. Ha iya. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundul. Sar dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng ra ketang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus kok ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak